Gading sing lagi tugas bareng kanggo Angwira API sing duwe pangkalan minyak sedulur sing kedawu kanggo sing duwe pujaan hati Mamai Rio Mimi Haji Nadia Mamai Gian Nok Ena Nur Albian Nok Murniati ya Gading. Ayo anak apa kamu? Mau ke teman? Rabi angkat? Hah? Iya mau mau ke teman mau aja mati roh terpendok teman Rabi angkat jaya orang